Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal mukarramin ashabal fadhil, para alimin ulama, para sesepuh dalabin sepuh, para tokoh agami saha tokoh-tokoh masyarakat ingkang tansah kawula takdimi, kawula bekteni saengkang kita tenggo barokah doaipun dumateng para bapak, para ibu, para sederek, para awis daya, wabil khusus dumateng pangomjong pinanganten putri keluarga agung saking Bapak Sukirno, Ibu Sugianti almarhumah saking Telatah Bisa Bersalam, Kecamatan Bayi, Kabupaten Kudus ingkang tansah kawula mulyakaken, saha khususipun malih Sohibatul Hajat, Sohibatul Bed panjenenganipun Ibu Jatmi dalah Bapak Suyoto almarhum, sedaya keluarganipun ingkang tansah kawula mulyakaken ugi boten kesupen pinanganten kekalih Mas Muhammad Arif kaliyan Mbak Santi Saputri ingkang berbahagia. Saderengipun kawula nglaksanakaken tradisi Jawi inggih punika acara tumplak punjen, acara ula-ula manding, inggih punika acara bentuk syukuripun tiyang sepuh. Nggih, dalam hal ini Ibu Jatmi ingkang sampun nglaksanakaken tugasipun, kewajibanipun tiyang sepuh nikahaken putranipun. Putranipun Ibu Jatmi wonten kalih, Mas Sunarto ingkang pertama, terus Mas Muhammad Arif kali-kalipun sampun nikah, dan niki Mas Arif sebagai putra bungsu niki sampun kalawu enjing kira langkung jam 7 sampun kaagung nikahaken pikantuk kalian Mbak Santi Savitri. Nggih, saking keluarga Ibu Jatmi telah keluarga ngaturake marhaban ahlan wa sahlan bikuturikum. Nggih, saking pangayom pinanganten putri ingkang sampun kersa rawuh kersa hadir wonten ing dalemipun Ibu Jatmi punika sapelu masrahake Mbak Santi Savitri dumateng keluarga Ibu Jatmi. Lan ugi matur suwun sak kata-katahipun atas sedaya idi pangestu saha barokah doaipun lan saking Ibu Jatmi keluarga ugi nyuwun pangapunten sak kata-katahipun menawi wonten kekirangan kekhilafan kirang pakurmatanipun anggenipun nampi krawuhan para bapak, para ibu, para sederek pangomjong pinanganten putri wonten kekirangan kekhilafan dalam hal punapa kemawon pindah malih Ibu Jatmi dalah keluarga nyun agungipun pangapunten sinambi acara tumplak punjen punika dipun laksanakaken. Monggo warga pangomjong pinanganten putri dipun rahabi ingkang sampun dipun sediakake dening Ibu Jatmi dalah keluarga. Nggih, sedaya niki diladosi nggih Mas nggih. Nggih, mboten mendhet piyambak nggih, dipun ladosi nggih. Monggo nggih panitia nggih saged ladosi para tamu ingkang sampun rawuh nggih. Kalian Ibu Jatmi tentunipun nyuwun idi pangestu mugi-mugi anggenipun laksanakaken kewajiban tiyang sepuh saged nikahaken putranipun punika leres pikantuk ridhonipun Allah taala, pikantuk keberkahan saking Allah taala lumeber dumateng putra-putranipun. Mugi-mugi putra-putranipun punika anggenipun membina rumah tangga, bangun balewisma khususipun saat punika Mas Muhammad Arif kaliyan Mbak Santi Savitri terus ing mangke keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang harmonis, bahagia sejahtera lahir batosipun ugi tansah pinaringan jembaripun rezekinipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi pikantuk dzurriyyah keturunan ingkang sholih lan sholihah tansah pikantuk ridho keberkahan saking sedayanipun. Amin Allahumma amin. Niki mangke acara tumplak punjen utawi ula-ula manding nggih sederhana mawon. Ranten panji kula nggih mboten kados pranata acara MC Jawi ingkang sampun profesional nggih. Nah, niki kula wau jam setunggal dipun lesaya dongane tumplak punjen Mbak nggih. Kula mriki kula tenggo nggih. Ah ternyata beto pangomjong pinanganten putri ingkang kathah keluarganipun. Nggih, kula kinten namung Mbak Santi Savitri kalian keluarga inti ingkang datang niki ternyata keluarga besaripun. Nggih, niki sebagai bentuk syukuripun
Ibu Jatni dalah keluarga sampun nikahaken putranipun ingkang bungsu, putranipun ingkang terakhir. Monggo kita dherekaken acara tumlak punjen wonten ing wekdal sang punika. Mugi-mugi pikantuk ridho berkahipun Allah Taala punapa ingkang dados hajatipun Ibu Jatni dalah keluarga, khususipun ingkang dipun hajatake dipun kersakaken pinanganten kekalih Mas Muhammad Arif kalian Mbak Santi Savitri tansah dipun ijabah dipun kabulake dening Allah Subhanahu wa taala. Ridhoillah wa bi syafaati Rasulillah wa bi karamati auliyaillah hasil maqasidana wa maqasidahum wa yasir umuruna wa umurahum bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Nggih niki mangke acara pertama mubeng nggih kalian dicambuk dipecuti ngoten nggih Pak nggih 3 kali kita iringi sholawat nggih bakdo niku langsung sungkeman ngoten nggih kalian Ibu Jatni bagi kantong ngoten mangke langsung kita dungani ngoten nggih sederhana mawon nggih. Nah niki mugi niatipun Ibu Jatni dipun kabulake dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Monggo kalian kita iringi waosan sholawat kita nilai acaranipun. Allahumma sholli wa sallim ala iki lho dadi pendeti sedekahane Bu Jatni. Ayo monggo ora usah isin. Nah, iku recehan sedaya, Bu. Nah, jane wonten sing biru-biru napa sing abang wonten kok. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihil maram. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihil maram. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Menika bentuk simbol lambang bilih tiyang sepuh namung saged memotivasi nggih ndongaake putra-putrinipun supados ing mangke dados putra-putri ingkang sukses nggih. Sukses sedayanipun nggih. Monggo niki sungkeman nggih mulai Mas Sunarto nggih mangke dilajengaken Mas Muhammad Arif sekalian nggih. Kalian nampi napa istilahipun kantong nggih ingkang dipun sediakake Bu Jatni menika niki nggih sangunipun tiyang sepuh dumateng putra-putrinipun nggih supados putra-putrinipun mangke tansah emut dumateng tiyang sepuhipun saged tansah mbekteni dumateng tiyang sepuhipun. Amin Allahumma amin. Nggih sampun lajengipun Mas Muhammad Arif kalian Mbak Santi Savitri nggih. Nah nggih Ibu Jatni nggih dalah Bapak niki diwakili kakakipun nggih iki mangke ndongaake kalian ndongaake putra-putrinipun nggih kersanipun putra-putrinipun anggenipun nglampahi gesang wonten ing alam donya punika tansah pikantuk ridhonipun Allah taala pikantuk ridhonipun tiyang sepuh tansah manggihi kawilujengan kebahagiaan kesuksesan dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Monggo Mbak Santi Savitri nggih mangke terus kita dungani nggih. Nah mangke rampung tumlak punjenipun nggih. Nggih alhamdulillah nggih mugi-mugi pangestu tiyang sepuh nggih khususipun kagem Mas Muhammad Arif lan Mbak Santi Savitri mugi-mugi dados saged keluarganipun Mas Muhammad Arif kalian Mbak Santi Savitri dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik.
subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama tanajik halakal hamdu hatta tardo walakal hamdu idza radita halakal hamdu ba'da ridho Allahumma ta'ala sabihi sholatan ta'dilu sholawatil musallina alaih wa muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi salim Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah sholatan wa salaman da'iman bidawam mulkillah wa ala alihi ashabi adada kulli dzarratin alfa marrah Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana fir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim Rabbana afriq alaina sabra wa sabbit aqdamana qamil kafirin Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah wala hamman illa farrajtah wala dainan illa qadaitah wala maridan illa syafaitah wala aidan illa satartah wala wa'atiflan illa rabbaitah wa aslahtah wala hajatan min hawaijid din wa dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin Allahumma sallimna asalim azwajana wa salim auladana asalim dzurriyyatina wa salim a'malana asalim dina amalana min bala'i dzanjabil akhirah Allahumma salamatan alaina wa ala sahibil hajat wa ala sahibil hajat wa ala sahibil hajat wa ala hujjat wal hujjat musal muqimin min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bahrika innaka ni'mal maula wa ya ni'man nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil adzim Allahumma hasil maqasidana wa qdi hawaijana hasil muradana bil khairi Allah hasil muradana bil hasil murada ibu jati sakar bil khairi Allah ya rabbi bil mustafa balik maqasidana balik maqasidana balik maqasidana ya wasi al karami Allah bi barakatil Fatihah hasil maqasidana maqasidil akhirah wa yasir umurana umurat dunya wal akhirah Allahumma bihaqqi udhuna nastajib lakum fastajib du'ana ya Allah fastajib du'ana fastajib du'an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ij'al hadzal arus wajibatahu mawaddatan wa rahmah wa ali bainana kama Allah tabna sayyidina Adam wa Hawa wa ali bainana kama Allah tabna sayyidina Ibrahim wa Sarah wa ali bainana kama Allah tabna sayyidina Yusuf wa Yulaikha wa ali bainana kama Allah tabna sayyidina Musa wa Safura wa ali bainana kama Allah tabna sayyidina Muhammadin wa Khadijah al-Kubra wa ali bainana kama Allah sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra Allahumma barik lahuma warzuqhuma rizqan hasanan halalan thayyiban nafi'an mubarakah fi umrihima wa din wa akhratihima warzuqhuma dzurriatan sholihatan mubarakah Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana taqabbal du'a Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada Rabbi hab li minas sholihin Rabbi hab li min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a Allah munawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawa'adun syamsika abada Allah maj'al jam'ana jam'an marhuma wasilatana silatan nafi'atan mubarakah atafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'suma Rabbana atina ma ataita ibadaka sholihin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin mekaten alhamdulillah adicara tradisi Jawi tumlak punjen ula-ula manding sampun kalaksanan kanthi sae kanthi lancar mugi-mugi punapa ingkang dipun hajataken dipun sejo Ibu Jami Balak warga khususipun hajatipun sejonipun harapan lan cita-citanipun pinanganten kekalih Mas Muhammad Arif kaliyan Mbak Santi Sabitri dipun ijazah dipun kabulake taala amin Allahumma amin dumateng pangomjong pinanganten putri warga besar keluarga agung saking Bapak Sukirno dan ketatah bisa salam
kasuwun saged ngekecakaken pinarakanipun nggih ampun kesesa iki kalian bujatmi sampun dipun siapake hiburanipun nggih saking kawula wonten atur kawula ingkang kirang trep kirang jangkep wonten kelentan pun kawula nyuwun agungipun pangapunten akhirul kalam hadanallahu wa iyyakum barakallahu minkum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.